warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Maya Pemirsa hari ini. Yes. Kau nyekri kalau mas? Adek. Ini. Wah, orang temen mas. Berjumpa lagi di channel Maya Official sore ini pemirsa ya. Habis bar bacaan oleh Mbak Maryam. Kita langsung pulang. Ini gubuknya asmara Maya. Ya. Diawali dengan 1, 2, 3, 4. Jati raga tekan kene. Wes terima kasih pemirsa iki aku ditekani brondong dan brondis terus iki karo paknya mbek maknya hari ini guyon matane ya iki ditamoni dayo kok adoh ngono ya pemirsa ora dinyono ki mang endak-endak resepsi karo anu hari apa ngarani bertasyukuran bae Maryam jenate almarhum duwe bayaran sing ganti angga karo Mak Sunti. Kemang yo iso ngekeki mangan pemirsa yo ora ketang lawe ndok ape kodok ya. Eneke. Terus iki mantuku barang insyaallah kaya datang ke sini. Alhamdulillah, Mas. Selamat sore, Mbak Sika lho. Halo. Kok yo Mbak Sika yo nderek soalnya wis krune manajemene Mas. Iya. Salam ka ya karo memberem yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ke aku kok para sayang-sayangku, para sahabatku, para sayang-sayangku yang ada di alam gaib, ayo pada dukung, pada naik channel MAE, dibantu 23 juta rupiah. Rupiah, walaupun angkat tangan, hati ini lo acur-acuran, sikoh nyawur tenang. Apa penjukuk mbok apa iki? Apa iki kok mbok? Makno ki 50 subscriber apa piye langsung 300 juta. Aku mau ben nemu gak kaji. Aku modalku apa kok? Modal codot ta kok sampe sampe ya alhamdulillah ya diturun. Amin. Mudah-mudahan aku bisa melambung tinggi. Amin. Melambung tinggi. Wah lagune piye sing meres sing tak nampi aku ya gak roh soalnya aku kaum sepupu. Orang roh lagu-lagu ini Roy Asmoro Dono ambek bubuk Asmoro ambek kelinci ucul kali janjine mak kali janjine wis blenger ojo lali janjine iya ne mak liyane apa kon nyanyi gelang kalung apa ali-ali iya mak lo manya biar lebih semangat, biar lebih semangat kalau mau ngonten minumnya madu alas bumdes merak jamrong bikin strong. Jadi mak ini syuting ketok mencorong kayak semprot, nek merenginges kayak. Terima kasih ya pemirsa. Ini spesial buat maknya. Ini satu lagi spesial buat yang mau jadi manten. Karena madu ini tidak ada efek samping, efek panik. Berarti madu ini gue sangone just. Oh ya, oh ya. Walah mak engko bengi. Madu alas bumdes merak jamrong bikin strong. Baru ki pae langsung. Pae semangat. Pak Ejek kuat. Kok sore bar magrib diangkat. Kok coba magrib kok. Mama sandike opo? Ketawa. Kok kowe iki kok trombol turu. Iki guyon kok. Iya Pak Mudi. Aku yo duwe aturan mau. Kayae wong lilir wancine. Isai Pak. Pancine ngelilir. Pemirsa tangi. Gua lalu beri tangi mana kok pakai tangi? Kau tuh tak tangi berkes. Wajai. Nyambut kawin. Jadi saudara yang nyambut kawin ngombe madu strong. Iki kanggo arisnya ber strong karo pinci. Iki kok strong gak aku ya Pak.
Cintaku padamu sepanjang-panjang kader. Mak, Kak Ari TV juga punya channel loh sama Mas Gunawan. Mudah-mudahan tak tunggu-tunggu nonton bayaran malah wake. Amin. Podo-podo krune awake dhewe podo youtuber ya di saling berkocak ya ayo podo didongak-dongak. No sing Joko ya nang entuk bojo, sing duwe anak-anake ben podo pinter iso sekolah dhuwur, bantu wong tuwa. Aku gak dibantu anakku soalnya ora sekolah emang tak bantu dhewe ambek bojo. Ya Pak. Wong tare duwe anake-anake ngene ya di anu apa namanya? Syukuri. Ono yo barokah ya samin muga-muga channele malah melambung iki Mas Arif manis. Terima kasih. Siko kok terus kaya wong bancakan ae. Dadi to Mak soalé Siko. Ya. Lah ki Mang sampean priki jam piro ki dalem? Jam 11. Ya. Yo pokoke nek nek omah kena bingung, nek unen bingung pito. Kuwi aku Mang tok ngene Pak Nyak ambek Pak Nyak ndang ora disuguh popo, sugone mek air Mak cintaku ku Mang. Anggur Mak. Apem. Hari melempem. Mamanya-mamanya. Apa lagu apa? Ojo manis. Sinom ojo lamis. Oh iya. Ayo Mak, nyanyi Mak. Yes. Kok nek ora karune yo Mak e ora sindan ati. Oke, siap. 1 2 3 4. Ojo gampang janji. Yang dombre. Ya janji. Sares kamu ini. Di stop ora iso ya request apa ae mak iki yo iso tapi yo karo aku yo glate-glate. Nek iso nek request kok Mojokerto Mas. Selendang biru tak tandangi wong aku iso oleh request jaluke apa Andrejo. Pedhate gulu. Pedhat gulu ki jenenge lagu. Pedhat gulu kan anake gulu pedhot ngono. Ya wis. Kayak mah candaku elek melu anyar. Ya wis, terima kasih Rita Channel. Dadah. Wis yo ngriku kemasa kerso keseruane yo. Iki yo dolan gone mak yo aja kapok-kapok. Insyaallah nek kapan-kapan ape dolan yo monggo silakan. Wong ganteng bodo yo oleh rene karo pacare. Sing pake yo karo ibuke karo anake. Ya wis ngene. Oke, sukses terus. Ya, lihat sih kau putus tali. Pokoknya semangat terus ngontane. Semangat. Ali kalian terusan jurang. Terima kasih wis dibagi-bagi mati juga kene kotane Mas Aris manis. Terima kasih. Wes. Mateo strong, Pak. Nanti diminum ya, Pak Teo. Pak Teo, 2 sendok saya nanti 2 sendok ya, Pak. Wow. Sampai.
Kaken plus plus lagi. Mak Mak berapa sendok? Aku sak tetes, Pak Irang tetes jadi tes. Oh, gini Mak, tak kira Mas Aris. Aku punya juga. Sikah nanti Mang sikah guga anake. Terange digawe oleh aku. Ada ijo kan. Ya pulang, see you. Aku mau mulai, aku jagang karo Masku. Enak Mas Teo. Mas Gunawan. Gunawan cilik. Sing gede Mas Ari. Ternyata guru TK ini. Ari dijek. Aku nangis sama aku. Sama aku nangis saya kosu. Ora kok sudah masuk. Mas Ari mantu nek sing kawal dibenang. Kakak mantuklah kakak. Wah, yo cole sesuk enek ndak. Wis tak cukupi semene videoku nek petuk dulur-dulurku bata-bataku sing kok aduh-aduh. Ora aduh-aduh sing wedek-wedek sing wedek kedek ya sama-sama wis. Cukup semene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Manyak Berikan yang mau ke makam. Dadah.